Hai hai hai, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi di channel Ayumi PMI. Jangan lupa bantu like, komen, dan subscribe-nya. Karena subscribe itu gratis. Thank you. Tanduran tomat ini kurang sehat bos ini. Trip kena trip bos ini. Miber lho bos, trip ya. Kena trip bos. Tendur trip bos. Kameranya kurang jelas bos, ora ketok tripe terlalu kecil bos tripe. Nah iki greten pok bos yang anu loyo ngoyot gosok jamur. Ini jamur bos iki. Iki trip. Nah, trip diwalik gedonge gini bos. Nah, trip. Kan disesep to bos iki. Sing seger bos iki seger ger iki pakane manuk bos iki nah iki kudu dipretel bos iki kudu dilaki tunas iki tunas bos dilaki buak buak pretel. Ini masih gede di gua bos ini. Ini kan tunas ini di gua. Gak mulai bos sampai pogrok ya bos. Ya pogrok bos tak betul ya gambarnya. Pogrok. Ini sehat bos ini. Sampai ngesor sehat semua. Kimbian kena trip tapi wis waras sih. Diwalik godhong mesti ireng. Iki buah bos sampai pogrok. Rabuk pari apik bos sih petelane. Wae bos iki. Jenjeng 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 sak jenjeng iki. Kurang normal sih. Belum memenuhi syarat. Kurang oke ya, bos. Kembangnya oke bos, gue tak sengaja gak gawe pupuk kimia, gawe organik letong embek, gawe letong wedus. Godong rupanya ya gak ireng, abang.
Kurono terus gak wani bos rono kae. Blekuk ae, gak dengkul. Piro iki siji loro telu bakal lima enam pitu wolu sanga sepuluh sebelas dua belas tiga belas sembilan menu syarat iki menu syarat tapi kita hitung itulah menu syarat siji loro telu bakal lima enam pitu wolu sanga sepuluh sebelas dua belas telu belas cukup. Salah obat bos iki rontok. Biasanya ya wah bos iki rontok. Yo bukan salah obat jane bos, tapi yo piye meneh penyakit kuwi obate kuwi pokoke sithik dosise. Wayahe palang bos gak ngene iki. Iki cuma Pak Bodek iki ora nek wektu. Ini kisah yang luar Melayu ini. Nah, ini iki jenis penyakit pecah. Ini jadi udung kayak kimia yang ngatasi. Orang kayak kimia orang isopo sih ngatasi. Maksudnya kimia rabuk, rabuk sing kimia nulbos. Berat ya iso, rabuk iso. Yuk, belak gue bos. Golek sing ora mblekuk endi iki. Yuk, kene mblekuk. Ganti maneh. Iki njajal bos iki gak ukuran plastik kene ana semplongan sore piye ya video terus gak ukuran iki kudu ukuran pinggir pinggir tengah itu kan samblok telung larik bos iki dadi ini yo iki mbuh besok piye gak roh ajar penajaran iki yo Toma.
Rebos, bebret, rebos. Nek ketok. Sik, rebos sak bentrip. Ora ketok kamerane elek, Bos. Tetep miber-miber lho, Bos, trip. Lho, Bos. Manya trip.